Dalane kok tok tutupi kabeh. Ya ben. Ket mau kok Aku kok nek mlayu nek mbrobos metu kono leh ora mungkin. Ya kene brobosan ngene, cepet iki lho aku selangkah. Kok cincin-cincin apa piye? Ora minten. Minten wis. Mbrobos ya iso keri to. Ora iso minten. Aduh. Dalange ya petuk. Gak dirampungke. Wis tak jami kurang 2 menit kok iso cerewet. Iki piye le rampung piye? Ayo nembang apa kok gak wis kok. Kowe nembang apa tak tinggal lunga kowe terus edan areng gulung-gulung ya sak. Hah? Iki wis gandrung e. Tinumbas arata wis ora gelem tenan kowe, Mas. Sing gedhe pangapura